sapuncaing muger marababang sumirah kana soroting surya mega lan gunung-gunung
soyo Indriak sosoro maruto Bono kono marakono samyano wara Bumi gonjang kancing langit lop-lop Lera genjang ingales Resam kaweng kantro Sabarangan dulur wongkir moya mayas balamur Yo tumandang nyambut kawai poro butok langlan panas pati keres Ayo para budak kedruk karo kawisnu.
Prayoga ing yuta sarasatya tata tetepi ingkang sukma prajurit satya apewana wiroto ing kadya pataruna usmane bangsa. Sikrotan kala tumingal kajaba sami madale del tate tulung teko daya ko mayung son kama. Saman kau babak tari gedruk Garuda Wisnu Satria Muda. Bapak ingkang monggo. Luar biasa sekali panggungnya wisara ambruk Pak Jo. Di pol-pol kele dredok-dredok ya Mas Jo. Cocok iya. Mas Nemo ijan wah sak rosa-rosane ya Mas Jo. Mas Nemo mungkin rada tua saya tambah tua tapi tambah rosa. Tambah rosa. Oh. Buktine lho Mbak Eka saiki wis ngandut. Alhamdulillah. Sukses Mas Nemo temenan. Pokoknya tambah strong. Iya.
Ya Pak Jo, luar biasa sekali penonton pada siang hari ini. Iya. Walaupun panas-panasan, Iya. tapi mereka tetap hikmat. Weh, Hikmat. menyaksikan pementasan pada siang hari ini. Iya Mas yo. Ini ada satu buah fakta Pak Jo. Pripun? Fakta ini mau bengi bocah-bocah sing gedruk iki blas ra ono sing turu. Urane sing turu kuwi. Heeh. Mau bengi iki live TikTok tekan jam 2 ngono. Oh, tarane mujadahan Mas Ya yo. kuwi sakwise mujadah, sakwise. Oh, ben ruso. Iya. Nah kuwi jam 2 ki mripate arep merem ning kok kelingan sesuk samar kerinan lho. Dadi ra sida turu terus. Iya di kewajiban nang Iya. Pekalongan ya Mas yo. Agar turu ini sedelot langsung milih jam. Nggih. Wah ini jangan-jangan wis jam 4. Dadi akhirnya sida turu Pak Jo. Wis ora apa-apa tetep semangat Mas yo. Iya ini senajan rada lengkrak-lengkruk kaya ngene. Iya. Pokoknya siap menghibur dalam rangka hitananipun adik Dimas Niko Saputra. Leres. Selamat atas bentuk barunya Pak Jo. Betul sekali Mas yo. Jajal, aku kepengen Dino, mana Dino? Mas Dino Iki Dino ini salah satu pemain gedruk GWSM yang masih SD. yang Pak Jo. masih unyu-unyu. Masih unyu-unyu. Iki Iya. baru kelas 5 SD. Heeh. Iki le supit yo kayak wingi persis padha karo nganu Dik Dimas urung garing kuwi Mas. Rene no. Ini Mas Dino, ini sini tak kandang. Pak Jo diparingi mikir niku. Iya Mas Dino kene. Oh, ya wis. Dino Jajal Disapa penontonnya. madem ngarep disapa penonton. Iya, penontonnya maju ke depan, ke depan. ke depan. Pekalongan mana suaranya? Oh, yuk. Pekalongan mana suaranya? Ya, Jose, ojo lu ngosik maju ono. Meneh. Iki diteroke suaranya aku yo. Iya. Nggih. Yo, madem ngarep. Perkenalkan Perkenalkan, nama saya Dino. nama saya Dino. Umur saya 8 tahun. Sekarang saya kelas 5 SD. Sekarang saya kelas 5 SD. Cita-cita ingin selalu menolong teman saya. Cita-cita ingin selalu menolong teman saya. Tapi bagaimana mungkin saya menolong teman saya? Tapi bagaimana mungkin saya menolong teman saya? Minjem saja saya sulit. Waduh, ora diteruske tuh. Iki ra apa-apa. Iki tapi cita-cita Dino sangat mulia. Sangat mulia. Yo, saiki aku pengen Mas Deswa sing paling Yuk Mas Deswa, yuk. Beri semangat untuk Mas Deswa. Yuk dikasih mic-nya Mas Dino. Gantian absen. Ya. Yuk ke depan Mas Deswa. Sapa penontonnya. Jajal disapa dulu Pekalongan mana suaranya? Yuk. Kono. Pekalongan mana suaranya? Suaranya cilik mung soalnya saya SMP Pak Jo. SMP iki. Oh. Oh. Nah, iki Deswa sekarang perkenalan. Yuk. Yuk jajal perkenalan nama saya Perkenalkan nama saya Deswa. Deswa. Terus jenenge dhewe kok lali. Oh iya kok ngumpet dikit dadak mikir ki Mas yo. Iya. Umur saya Umur saya piro jajal? 15 tahun. 15 tahun. 15 tahun. 15. Ya Allah, kacau aku 2 tahun Pak Jo. Karo jenengan Mas yo. Aku 17 Deswa 15. Walah. Ya, sekarang saya kelas berapa? Sekarang saya kelas 3 SMP. 3 SMP. 3 SMP. Hobinya apa? Hobinya menari. Wih, hobinya menari ternyata pemirsa. Nah, kriteria ceweknya Deswa yang kayak gimana? Ya kayak mana ini kira-kira nih. Oke. Aduh kok malu-malu Mas Deswa. Sing mesti ono nyawane, ono jawab. Yang pasti ada Nyawanya. nyawanya. Oke, siap nanti kandidatnya banyak. Ono ibu-ibu neng buri. Oh, komen. Podo wae. Ya wis terima kasih Mas Deswa. Iya kembali ke tempat Mas Deswa. Iki janjane tak jegang ini ben dosa ambegan sing gedruk Pak Jo. Iya. Oh iki banyak kejadian iki bar gedruk awan-awan biasanya pingsan. Pingsan Ojo meneh contohnya. Mas Luki. Ya oke, wis tenger-tenger kok. Yo alhamdulillah Mas Luki iso nderek gedruk iki Mas yo. Oh. Alhamdulillah kemarin tangannya sakit sekarang udah sembuh yo. Iya alhamdulillah. Yuk dilanjut.
Kaget kono. Masih bersama Sinden Tremos Indonesia untuk panjenengan semuanya, khusus di Kedung Muni Pekalongan dipun paringi katresnan sejati untuk panjenengan semuanya. Masih bersama New DWSM Satria Muda Indonesia. Dos.
Badan ini panas, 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 panas. Kepala ini pusing, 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 pusing. Kepala ini panas, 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 panas. Badan ini panas, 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 panas. Badan ini. Aku ani malih fungsi. Aku ani saiki nggo adus ning dhuwur panggung. Masa Allah panake sing kaya ngene. Ya. Ulang tahun ya. Yuk iki dipun tarik para gedruk GWSM ganti acara Satria Kamarogan. Ayo para bono, ayo mulai. Toya so, siung tomo, abang rana. Ayo, awas.